Iya. Itu sih. Ayah teronggong udah dan semak di depan. Baik. Oh,
dan Oh,
janji aku
Ya ingin, ya ingin, mata-mata, mata-mata, make-make, make-make. Oh,
Iya. Ibu, ini warga saking Purwosari kan? Iya, Purwosari. Pemuda ini bunyak-bunyak tenang kompak kayak regen. Iya, matur suwun. Iya, pinangge malih dari Purwodo saking dusun Bayu Je. Iya, di kompetas dalam rangka kemerdekaan RI. Iya, yang ke-77. Iya, double. Boten napa-napa. Sugeng rawuh ibu-ibu, saya mawon. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Amin. Nggih. Kasih nyawiji kaliyan kula sak rencang
Turonggo Mudo Dayu saking Dusun Dayu. Monggo mari dipun kasih menapa ta. Napa Mas? Nyang-nyang pokoke iki. Nggih. HP-ne wis kabeh. Oh nggih. Dibarengi ngimpi ta Mas. Hooh. Jarene suara metu. Wong sing suwe lali, sing ana durung iso. Heeh, aku ki sok lali ya. Heeh. Saya sik kok ngene iki. Nggih. Bi. Bi. Ngoro ngawa ngawa tangga apa Mas Sri Pasir. Thank you.
Tadi ya mas. Ya. Audio sound system Sony tenak ora larang. Pokoke sak jense ya Mas ya. Masih menunggu tambahi Mas. Heeh. Ngopo Mas Farel iki? Sajake ngene ngopo? Seru yange ora. Wah, dingaren. Aman. Eh wingi rambutnya dawa iki. Sing jek nang sayukan. Tenane. Terus batul TV. Oh, digarap Satpol PP. Kena mulai patung dia. Dia mau jadi lanjut.